Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Amma ba'du leren luwih dhisik ya ana anakku sing tak tresnani Limbu. Ngono ya, Mas. Leren dhisik undal ambekan ora ketanggur sak kemrangan. Ngaturke apa to migatine aku karo anakku Limbu tinimbalan sowan ana ing adicara bengi iki. Ngono. Iya. Nanging sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta ngaturake tetembangan kang maneka warna. Ayo bengi iki anakku Limbu tak gandeng tanganmu sing tengen, ayo bareng-bareng ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widimasa. Ngono ya, Mas. Iya. Syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing penting yang patut untuk diprioritaskan. Pancen bener kaya mangkono no. Ngono. Iya. Mergo ya saka berkah kang sarta kenikmatane becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Moga tanpa nikmate pangeran awake dhewe aku karo anakku Limbu bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono, Mas. Iya, ngestokke dawuh. Lah banjur bengi iki dalam untean benang merah dalam memperingati apa, Mas? Adicarane bengi iki apa kok katon leh gayeng gumarenggeng wiwit sore. Iki ngene ya, Nok. Adicarane bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi kejaba mung bersih dusun. Oh, bersih dusun. Bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat ingkang mapan ingkang lenggah ana ing dusun Pengkol Desa Ngrami. Ngono. Bersih dusun sing dadi acarane. Bersih dusun sing dadi acarane. Ngono. Apa manajer nyatane iki wis agenda yang rutin tiap tahun kok no. Oh, agenda rutin tiap tahun. Mesti ngenekake adicara wayangan, mesti gelar-gelir, mesti gantung gong. Kapara nyapa pancen bener no. Oh iya. Aku arep takon marang Biyung, takon babagan apa no? Ternyatane anakmu Limbu iki isih enom. Durung jembar sing dadi pengalamane, durung adoh sing dadi dolane, serawunge ya isih akeh Biyung tinimbang aku. Takon babakan apa? Sakjane adicara bersih dusun, adicara nyadrang, sedekah bumi. Siji-siji wong eleh ngarani. Yang intinya mengucapkan syukur. Iki janjane adicara kaya ngene iki jane bertentangan karo agama apa ora to, Mak? Ngene ya, Mak, anakku Limbu piye? Adicara bersih dusun utawa nyadran kaya bengi iki mujudake budaya. Oh, budaya. Iki dudu ajaran agama, ning iki budaya. Oh, ngono. Dadi kudu pilah ing antarane agama lan budaya. Oh, ngono. Kudu pilah ing antarane agama lan budaya. Nek agama kuwi jenenge wae wis ngarani karo gama. Kuwi ora, gama kuwi rusak. Sapa wonge sing ngrasuk agama, sayektine ora bakal kesurang-surang sing dadi uripe. Ngono ya, Mak. Iya. Lah banjur bedane karo budaya. Budaya kuwi budidayane manungsa kang ambabar marang kaendahan. Oh, budidayane manungsa kang ambabar marang kaendahan. Pancen bener kaya mangkono. Dadi budaya kuwi beda karo agama. Contone ya kaya nyadran adicara bengi iki. Iki budayane wong Jawa. Iki budayane wong Nuswantara, tinggalane para leluhur-leluhur. Oh, ngono. Para pepunden sing babak dusun, babak desa.
sing wis dinempono ing angin cinandi ing ngawiyat. Heeh. Awake dhewe selaku menjadi generasi peneruse Iya. tidak berkewajiban untuk apa-apa tapi berkewajiban untuk melanjutkan. Oh, melanjutkan. Uri-uri kang sarta murid-murid wujude tradisi peninggalane para pepunden kang wis ditinggalke marang awake dhewe selaku dadi wong Jawa, selaku dadi wong Nuswantara. Ngono, Mak. Pancene bener. Iya. Lah banjur biyen kae beberapa tahun yang lalu ana sing kandha. Ana sing kandha piye? Ya kuwi wayang kuwi haram, wayang kuwi musyrik. Kuwi nek menurut gagasane Biyung piye? Kabeh kuwi gumantung karo niyate no. Oh, kabeh kuwi gumantung Karo niyate. Iya. Ternyatane para wali biyen Heeh. nalikane nyebarke utawa nyiarke agama Islam ana ing bumi Nuswantara, kuwi ora mantra-mantra ora langsung dakwah secara mloho, secara instan. Oh, ngono. Nanging menggunakan ya kuwi wujude media budaya. Mediane salah satune ya kuwi wayang kang sarta gamelan. Oh, ngono. Wayang karo gamelan sing wis dadi budayane wong Jawa malah dadi sarana, malah dadi pirantine para wali-wali biyen anggone nyiarke agama Islam ana bumi Nuswantara. Wayang ki mung budaya ki mung alat sarana piranti. Dadi balik maneh, apa-apa gumantung karo niyate inamal a'malu binniyat. Iya. Nek wong nonton wayang nawahi tuku soline budal tekan omah. Kuwi arep nonton wayang arep ya kuwi ngrungokne pituture ana ing lakon wayang. Pitutur-pitutur becik diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Tak kira kuwi ora enek eleke, tak kira kuwi ora ana harame. Oh, ngono. Lah sing dadi haram nama itu usoline budal kang omah arep nonton wayang ora ngematke critane, ora ngematke pituture ning wit sore nganti isuk sing dipentelengi sindene. Lah iki lho. Oh, ngono. Sing marai haram ngono kuwi ya ta nek mentelengi sinden terus sakedepan terus batin ya Allah ngaturaken panuwun paduka nyiptakaken umat paduka yang ayune kados makaten. Nek ngono kuwi ora ana masalahe, ora ana probleme, ora ana harame. Sing marai haram nek mentelengi sinden terus batin, bah sinden kok mentur mendo. Kayak umpama tak kumpulno piye lha iki lho. Kumpulne lho sing haram iki kumpulne. Oh, ngono. Dadi apa-apa iki gumantung niyate. Iya. Tanpa beda karo para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Pengkol. Iya. Bengi iki ing lair Angudi Karya, ing batin Hangesti Gusti. Ketoke wayangan, ketoke seneng-seneng ning batine ngeleki dusune. Nirakati dusune. Muga-muga dusun Pengkol tahun-tahun ke depan akan menjadi dusun sing maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Mula wis sak pantese, wis sak repe. Aku karo kowe anakku Limbuk ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Ngaturke terima kasih yang sangat banyak. Pancen kaya mengkono kunjuk marang sapa wae, Mak. Angka setunggal nur inggih menika kunjuk dumateng pepunden kula Bapak Ngasun, Bapak Suyono. Sumrambahipun Bapak Ketua Panitia, Bapak Soekardi. Biyen kae sak rombongan rawuh ana guguke awake dhewe. Oh, ngono. Kepara malah wis janji no. Oh, wis janji. Yang pendak tahun dusun Pengkol arep nekakne nanggap dalam agar. Oh, ngono. Wis janji ya, Pak Kasun wis janji, Pak Ketua Panitia wis janji. Janji ini nek ora ditepati nek nganti tahun ngarep ora nekakne awake dhewe nek celorot ijo tekan kulon aku ora melu-melu no. Oh, iya. Apa kowe wong mikul suket lho ngono. Iya. Ora wis apa iki merdeka wae mak. Iya. Ning awake dhewe sowan rene wis marambah ping pindho iki. Oh, kedua kalinya. Tegese ora pedhot anggone nyambung tali paseduluran, ora pedhot anggone ngeraketke taline paseduluran karo para warga masyarakat
ingkang mapan ana ing dusun Tingkol wae ya. Ya Mak, cekak aos wae biyung arep ndongake apa? Dumateng para warga dusun Tingkol kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara ya kuwi nyabrang utawa bersih dusun. Dongaku mbah nyuwili no. Oh ngono. Muga-muga sak rampunge seluruh adicara rangkaian adicara bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Tingkol. Heeh. Dusun Tingkol dadi dusun sing dadatun kaya batun warupun gofur. Gemah tripah lo jinawi karta tata raharja murah sandang lawan pangan cina ketok ing kamoyan tinebehna saka bencana alam. Allahumma Amin amin ya rabbal alamin. Ya, ini Mas Andra kelangan nang aku. Tatan nyuwun. Eman. Terima